Apa aja kang ngantuk ditanggapno ludruk larang-larang ana sing ngantuk ana sing rasan-rasan Lih, aku sing kaget. iya mek rasan-rasane enak ngono tak rungokno ae Lah rasan-rasane apa? lho sing metu dhisik kok gapura Lho wong patrai yo gapura kok katene mengelak pancene ya padha gedene. Yo ngerti gak arah kate mlebu rene. Lebu yo mlebu rene. Lah ana gapurane loro to? loro Iku padha apa ora? padha Lho lah ya wis sadar diri. Awake dhewe iki koyo wis gapura. diomongi mek sing metu dhisik ku sing ayu lha apa kondisike Lho. Aku iku mang gak dhisik, aku te njupuk mik. gak mungkin kon ku ayu mek ayu dipasang fotomu nang kene iki lho gila ayu iki lho kembaran iki gila Loh, saiki kowe dipasang ngene kowe bangga lah meneh lek dipasang nang gone ngarepe surat Yasin. ayo mongko ta lancang Lho lah iya ngono ae kok bangga-bangga iku lah ngono iki lho. Ya apa? apa jare Pak D ku mau Tak kono dhewe. diurupno pitik Lah, apa mas wae ngomong lanang tawe to tak jeloki lho sampean Bu meneh-meneh mek nyemir brengos ku sing rata uwane jek ana kaya dara sembur ngono lho nggih saderengipun dalu maturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. kok gak kompak Sampean Emi. padahal ditanggapno ludruk iki larang-larang asline kudu kompak monggo dijawab sareng-sareng nggih ben selamat sing duwe gawe selamat sedaya sing rawuh ugi selamat sedaya senimane ngaturaken sugeng dalulan assalamualaikum Le. kapok kon klebon orong-orong kon apa yuk Seta. Lah beku sokon. Gak ngono lho. Dirimu aja mung lanang apa wedok lak makal to. Lah iki mang terus ngetokno swara apa? lanang lari apa kata kempit Jajal to kepiten sing nemen sih. nggih Nah. Jajal. Sih, uji. Tau, tak kempit aku melok nyinden wayang suwengi tak lungguhi Terus isu tak delok ndase biru iku ndas sapa? ndase penyu Lho, blok sampean iku duwe ndas penyu. ana Sing delok. lha apa kok delok padha karo gawe bojomu Iya ta? monggo dijawab sareng-sareng kanthi ikhlas kanthi sareng nggih sugeng talulan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh matur sembah nuwun suwane para rawuh para undangan kang sampun mirsani pagelaran akbar Budi Wijaya atur kunjuk dumateng jenengan sami kula aturi matur sembah nuwun donga kula katur jenengan mugi pinaringan berkahing Gusti Allah kesehatan rezeki kathah barokah Amin. Ugi mboten supe mami ngaturaken sembah nuwun kagem Bapak ingkang kagungan kersa niki nggih. Nggih. Niki acaranipun apa? sunat Sunat. Lho wong wedok kok sunat iki lho gambare wedok mi ngawur. acara apa iki Tasyakuran. ulang tahun nggih Nggih. lah mek arek iki ulang tahun bapake gak sunat yo gak dadi arek iki Nggih, didongaaken mami. Dados lare ingkang soleha, Ngaten. berbakti kepada kedua orang tua dan berguna bagi nusa dan bangsa. ugi matur sembah nuwun katur channel-channel YouTube ingkang sampun meliput dalu menika kuwatah sanget Nggih, matur sembah nuwun rawuhipun sedaya channel-channel YouTube yang di depan. Bapak Soleh, Mas Dion, MKD saking Mojokerto. sugeng dalu Ugi yang sebelahnya kula mboten pirsa nggih ngapunten nggih. Anyar. Sukses selalu nggih. Yang bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. nggih ugi konjuk matur sembah nuwun channel YouTube Budi Wijaya TV wonten napa mawon yuk Wonten cerita-cerita humor. sing terbaru
campur sari delewung anti galau. Ugi ana ludrukan yuk. Nggih. Jangan lupa di komen, di like, di sekekrep apa jenenge? Cek jelas no penontonnya, kalau aku sih ngomong jari kok. Seser kretebik apa? Wes sakarepe lambemu. Di channel YouTube Gundul TV. Mbok pilih jenengan kepingin pirsa sejarah seniman termasuk Mami Okta seniman sak Jawa Timur diliput nang Gundul TV dan yuk. Gundul TV semerep asline Mami Okta niku ket lahir cower jaler. Lanang matamu ngono. Nggih. Aku nang YouTube tadi wedok kok. Nggih Mami boten supe Mami ngaturaken sembah nuwun kagem sedaya penggemar-penggemar setia Budi Wijaya. Sugeng dalu. Saking Sabu Lamongan. Sugeng dalu. Saking Dawar matur sembah Sugeng nuwun. dalu. Ugi saking pundi? Arkas. Damean Sugeng dalu. wonten ingkang rawuh niki dalu menika sedaya penggemar-penggemar setia Budi Wijaya. Ugi konjuk tim pedhot jalur langit rada absen iki dalu Nggih. niki tapi titip salam katur jenengan sami ingkang sampun Nggih. rawuh. Nggih. Dik kadhi suut sugeng dalu. Sugeng dalu ugi Abah Kusnan. Apa Kusnan Nggih. sugeng dalu? Ugi Bapak Kuswanto ugi Samudranyu matur sembah nuwun. Tasih ayang goyong dalu menika sound systeme. THC Audio Lightinge yuk. Fortuna Lighting idolane arek Jombang. Jumbo kali kepadatan saban temeriki langsung kemawon Pedayan Sekarsari sesarengan duo Lembuk. Makin teng tak sapanane apa tentang tak lakonane ayo tulur padha pirsani kepiare terang Budi Wijaya. Temeriki nggih sampun rawuh. Sinten Mami? Penggemar berat sahabat Budi Wijaya. Kang Budi. Matur sembah nuwun sak Jawa Timur tumplek belek. Nggih, sing boten saged mirsani mriki hadir ten mriki saged menyaksikan langsung Umi lewat Kenti. channel-channel YouTube yang di depan. Sugeng dalu, Umi Kenti, Umi Balung Balung Mojo. Mojo. Sugeng mirsani. Nggih. Yuk yuk. Nggih Mami. Langsung kemawon anak-anaknya dhewe ayo diceluk. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan si cantik jelita Ning Dias dan Ning Rani Asmara. Ana kowe. Yo. Turun. Dalan seperti lompati acur memor ditukati awamani ayang aku barengono kakang kelangkung. Mbak Rani kali Mbak Dias sampun. Nggih. Dipun Iki lajengaken. sing duwe Gunung Cupak ya pabrik areng. Pabrik areng Nggih. Jeragan. Nggih niki jeragan. Omsete areng ae yuk sedina iso 5 juta. Nggih. Ning Sanana Disco
dan ning Marsha Aulia. Marsha iki sing duwe pabrik dam. Anjang-anjang taline rawe aja dipandang ana sing duwe pemeneh ora lontura wang sing ijo malire putih bejang meneh ora ngoyora sing duwe bojo ranate mulih. Sabaripun Mbak Sanana Disco kali Mbak Marsha, 3 darah cantik. Nggih, manise Jawa Timur. Ning Putri Agung Sedayu, ning Nyantika Dimasari, ning Kiki Amelia. Iki 3 darah. Ning Putri niku darah napa? Darah rendah, Ning Nyantika. darah tinggi ngamukan, Nggih. Lah ning Kiki. darah kotor mari opname. Ya, gas. Ali-ali ben kuningan dilali-lali saya kelingan edan kali kulonnya kali arep nyabrang ke wote edan kemati kulon kemati yen tak timbang padha abote. 3 darah sampun mriki dipun lajengaken Bu Inga. Sing duwe goyangan horeg sak Jawa Timur ning Sak Ika Jombang. Rempong. Nah ning Ani Kumala Sari Podo-podo Jombange. Mustiko Tuban. Situ Ewono Salam duwe perkebunan duren, Nggih, nek durene dereng uwoh, kelengkeng, lah lek klengkenge dereng uwoh, matoa, matoane mboten uwoh. pace. Siap-siap, horke. Yuk, jos. Hae, oh ya, jos. Oh. Mbak Ika seserangan Mbak Menik sampun mriki dipun lajengaken Pengreman asli Budi Wijaya ning Titin Subayu dan ning Susan Warsono. Titin kali Mbak Susan langsung ke pawon. 3 seniwati sekaligus ning Vikum Sukrisna, ning Endang Sukentut dalam sinetron Untuk
undur-undur bingung. Ning Sartini dalam sinetron Kejamnya ibu angkat. Langsung kemawon temriki kula tampilaken senior saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Ingkang pertama kula aturi Ibu Yayu saking Mantu Pelamongan. Ning Mary Sudayat Saking Mojosari. ning Erma Arifin Saking Jombang. Tuan rumah niki. Padha Jombange. Ayo. Tepak rombongan kono blendrange barang. Nggih. Iki sing duwe gawe pundi niki kok mboten ketok. Ugi matur sumanuwun Bapak saking Muspika Sugeng Dalu. Yuk. nggih. Nggih menika patatan sapan bedayan Sekar Sari ingkang dipun lajengaken keluarga seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Nggih. Langsung blender nganan. Masih bersama Delewung, Anti Galau dan juga trio Irama Jos THC Audio Fortuna Leting idolani arek Jombang Sumonggo. Monggo Mas. Yeah.